yo Doro manuk manuk doro benjo aning witing klopo aja menjo witing klopo menjo gandhange joko lere tawuk sik mbah gletak iki lek ning dhuwurno ki ndak penak penake ning ngesor kono gletak kok ning dhuwur ceblok malah nah gletake ning ngesor aku ndak suka lek gletak ning dhuwur iki nah ngono cake serem jenggel bali maneh arom kondo yo genduk manuke bodang manuk bodang benjokane papa gedang aja mentok ning papa gedang mentok sing pinter gandang re sawung arum kondori yogen manuke nuri manuk nuri benjo aning witing gori aja menjo witing gori menjo omring penyanyi re sawung lek ngene iki sumbut mas utawa mawa wirama ora rom kondori yo genduk manuke bodang manuk bodang turungane nganggo kerenjang aja ngurung nganggo kerenjang nyili ing tukang endang re sawung hati-hati ngitake alon-alon kecuali cuek jane bobot iki yo 72 ning aku nyapa yo wong cilik junjung lur mas aku yo enteng iki apa yo mergo sik mambu dulur enten yo dulur lanang basaku ki enteng yo mas yo jengkelek iki yo sik gampang ning dipikir cara awake dhewe sik mawa ambegan ora usah kesusu lek kowe dadi ku sing gambuh aku sing gendong yo aku tapi lek gletak ki yo ditutupi engko lek sampe tangi utawa njaluk pakan iki engko Pak Tresno yo piye yo repot mergo dadak gendong sampean ning desa Bakalan jajar kulon RT 3 yo sepurane sing penting dijaga kerukutane utawa dijaga pemudane sing pemuda-pemudi kudu guyub rukun aja sampai enak
alangan sambikala ngono to anjang gelek bali maneh harum gondoriya gandung manuke kader manuk kader mencokan neng witing pager aja mencok wit pager mencok sindet sing seger Dek, sik wes. Piye. Wes, sampun nggih. Niki lek kirang benjing. Nggih. Piye. Wis cukup ya. Nah, iki wis jam 12 kurang titik. Sampun. Terus pundi? Ngapunten niki ngampil kamardikan lho menawi